kang kadulu reroncen melati wong wedok kok celandakan gandengi wong lanang. Oh gak Kang. Dikira wong lanang murahan. Lah jenengan ki pripun Aja ngono. Kok ya aja ngono to? Wong mau nang mburi tak demok klewo-lewo. Ya aja ngono saiki aku. Iki malah justru tak persake bapak-bapak nek aku ki gelem karo sliramu. Weh gelem tenan to nduk kene-kene iki. Nggih, lah ya piye to? Umpama iki tetep bandenge aku pilih dadi kucinge. Nggih. Dadi mbok colongi mesti. Mbok colongi mesti. Malelo katawa ongkong rino wengi amung dadi impen. Sik. Apa Dok? Enek sing grenjel ki apa to? Ya ora mungkin ganjel. Oh, gak to. Oh, Ora. bakno anu, oh celanane. Aja. Ira ya wong kaya cah nakal. Wong iki ditemok katoke kok kowe dadak kasek celingusan ki ya ngopo? Wong biasane tak ngene-ngene ya ora apa-apa. Wegah aku bengi iki gak pati fit awak. Lah rumah sana apa remeh ngopo? Ngapunten lho Pak, ketoke lak bodine ketok nyenengke nyedit lho. Asline bokong iki palsu. Ora kowe iki nek kaya ngono. Aja gawe fitnah kowe Mas. Nek ra percaya apa enek bokong kok gede sisah. Kowe aja nyebar fitnah. Ora kok Nek fitnah. mau agek teko nggalon dempik wis kok bokongku nyisih ora beb ngono ki. Sing nganggo pasangan galo ingetan. Guyang-guyu. Iki asli sing nganggo pasangan guyang-guyu tak konangan. Oh asli to. Ndelok nek asli. Oh iya. Gak entuk-entuk. Pepuntone pantes digoleki. Pak ampun royokan Bandeng Presto Pak. Kula cuwilke lho sithik wae nggo royokan. Nggo. Ampun royokan nggo kula cuwilke. Nah. Tetep dilimbake kok. Dununge wong manis ingkang mawe wuyung diaturke langgame wong. Nggih Kang Mas. Lah kai bos Nggih.
matur nuwun diajengerin. Semariku pamonging satriya agung. Rada bindeng Mas, iki kebantu sound system sing mereke apa? Soundcrap. Oh iya Soundcrap ALG. Soundcrap. Ki saka Masaran Sragen. Injih. Terahing wita radya aja demik ndangke to Pak mulane aja nyiya-nyiya wong wedok ora aku ora nyiya-nyiya tut uripan hendah Yani aladatan kewrannya Mas ya
datan kewran nyemas. La datan kewran nyemas. Ya. Salireng reh sanes koro. Gongge Supranada iki jan. Kemedol, Mas. Hah? Kok kemedol? Lah penak lho. Tembungmu ki lho kemedol aku terus nyambut gawe nganggo gong apa? Tukoke telu. Bose Supra iki ora baen-baen. Ora baen-baen ya. Syuting, Nes. Lho iki sir gak kelakoni ngono kuwi. Wong kok nyuting malah barang. Syutingen maneh ra njaluk cangkemmu nyemor kaya aku. Kowe ati-ati lho. Iki premane Mangsamu waroke dung jeruk kok ya. Syuting, Nes. Ha iki nek nesu bahayane kok. Kalamun terus liramu batin iki anane tan sarengmu rasa tresno kang andem sarwa mikir ati tan bisa jenjem ngaturi rada maju Ndara Putri mangga Ndara Putri. Padune wengo terus ngape-ngape arep mbok demek ngono to? Ora, aku demok kowe mantangan. Anggere golek utangan gak diwehi kok terus ngelek-ngelek. Bi, aja ngono ku. Lah kowe lah anggere setoranmu kurang ngono, Bi. Ayo witekno sapa nes arep nulungi aku nek awakmu. Kene paham. Iya. Kok ngarani benguk digodhog gak empuk. Aja demek. Sing dembok ki ya sapa? Tenan lho. Ngapunten lho Pak Bokong kok gedhe sisik. Ula sawah. Sapa ngendut? Lah, wekelno. Catano atiku bos. Dadala kapilut. Saiba bunga rasaku. Wong ayu Mboke nyapa no iki lho tak aturi sing wireless bisa jedem apa
kagem bapak-bapak. Ula sawah sapa nggut alajatan-jatan ati kuwi Mas Bos. Lo. Pilot. Lo. Iya. Ae. Sahiba bunga rasaku. Ampun bisa jejak ketan seliramu. Sinugoto lumantar campur sari Supranada Indonesia. Sinongguyung saking ALG Audio Makaryo Raya Production. Lo. Iyo. Ning endi nggonku goleki bote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati karang saiki ketemu gawe ninggalake aku kaya sinandang iku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbak ya kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gandeli. Yo. Jadi gugah. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo ati salawase. Sesarengan Supranada Indonesia. Neng endi
Boten, Pak. Tanah yo raine keleng wae Gusti Allah ki melas ngene iki lho. Jare Pak, aja nangis to. Iku melas gawan bayi, Pak. Lah nggih gawan bayi. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelem ati sana wase Matur nuwun Cahayu. Dewe engaleh pencloan
kleyang-kleyang tak sawang mencelok ning ngepak kekencangan tak rindik sangka ngadewen sarwi ngoceh dheweke ngaleh pencelokan tak suwon mbok aja ngecek pedang kuning agawe pikirku kome seleret ireng tak sawang tambah manise tipe bunga yen kelakon dadi bojone ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepraman ora madu atiku sansaya putra tak senanani sono pikat mulute bendo oke padha ngene sampean kateraken Ci matur nuwun Ndara Putri Pinarak Lenggah. Aku tak lungguh kene wae. Tungda tak Tung. Sinugata campur sari Supranada Indonesia. rasa mbok kowe ngerti kabeh apa. Nyak sebagai apa tuh? Dereke Ndara Putri. Jan. Ditenggani Pak Lurah kali Pak Pak Lurah Cari. kali Pak Cari. Galo. Lah, gala. Bapak Cari. Dek zaman berjuang son kelingan anak lanang monggo budhe lho sing penting kan wis miwiti Nate tak omeni. Lah dalah. Saiki ana nang ngendi? Monggo Pak. jarene wis menang Lah dalah ya ora. apal ya Sing ngerti kadang yen nate janji awas alane saiki apa lah dalah apa lali nang gunung asukui saka jagung yen mandang tak silih caping gunung Caping gunung ayo monggo Sokora bisa nyamang hau gunung desa tati raja naran hilang gone podo ya mas Lora sembah nuwun Bapak Lurah dadi pekewo aku nang ngene iki Ya alhamdulillah matur nuwun. Supranada Indonesia Hai yao yae yo kagem dulur-dulurku Kang Tarno Tania Jaya sedaya sugeng nyaketaken
lho Pak Cari. Matur nuwun Pripun? Pak. Kula dados Nggih. matur sembah nuwun Pak Lurah. Alhamdulillahirabbil alamin. Berkah barokah. Sokara bisa